di beda lho Pak. Lah oke nek guyon ki ora awet urip. Oh ngeten. Nek awet enom ora ono. Oh, awet napa awet urip. Awet urip nek tuwa ya tuwa. Mbah, kok Mbah? Lak pengen lho. Ngadeg kok, Mbak. Ngadeg ra dhuwur. Sing isor ora gelem. Kan wis layu. Jujur. Mbah. Wiwitane. Wiwitane andere sang paket priya bagyo kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Join kok anyar. Ning tiba ora apa-apa. Ha, krungkep. bendara terus kayuyong selendang kuning Pak Dalan ki mbok ora marai Pak Dalan. jeblong-jeblonge aku Mboten jeglongke. Estu cengkoke enten loro pancen. Dadi enten NU kali Muhammadiyah ngono lho. Jenengan sak metune jenengan mawon ceng pundi? iso gelem metu ya mbok diperesis lah gelem Nanti ke mana gendare? Selendang kuning. selendang kuning kang saking Pak Dalan. Mboten batas. Suara kurang. swara kurang pramana ning wasis gungro Ngungkrum maneng sinten Mbah Trima? aku tak lali sih Aja jaman sik kok sik. Mboten. ning dijagat ana godho kok Andere sinten? Dari Mas Cahyo. ora ana godho ning tak ngandel takok karo tak kesi iki lho godho mesti ana Diarah bojoku terus. Terus iki Pak iki. Siap-siap lho Loh, kowe. Wah, aku ngerti kuncine kaya Mbak Kesi kuwi. Intine ngerti. Lah sampean ora Kuncine? iso ngono wis dikunci carane. Nah, ya ora yo kon sing lurus ngono lho. Sing lurus. Siang. Nggih. Nek pas ngono ya kadang-kadang ya menggo. Nggih. Mula bojo sinden nek kon lemu ki ra iso mergono dalange menggak-menggo. Leres, Mbak. Awas, Mbak. Ayo, Mbak. Ngrum. Anu Anggung rong marang bendara diasulis tio pas pijer mincang Pijer ngincangake alus. ora kelingan pijer ki mak cerit ngono pikirku Jenengan. Oh, sing cuma nganggo trit barang. yang kelingan zaman biyen ya Pijer. pijer mincang ake alis masuk. terus tresno sesijeman Mbak. Ayo Mas Gito, monggo Mas Gito.
Gito ora Mbak. Mbak, aku tiwas semangat kok Mas Gito. Tanggung jawab aku wis mangap lho. Pancen tak kon mangap. Lho. Ora tak mangap tak brungkal. Jem. Coba. Luwe becik.
nuwun, Mbak Trima, matur nuwun sanget. Mbak. Saniki